Pripun? Saka mburi kok katone rame lagi apa ya? Lagi niki wau gula wentah ucil. Pancen bener ucil iki kudu digula wentah. Lah nggih. Yen ora kok malah bladra ra Bladra. Wis wingi wis mulai nyolongi pelem kok. Kok iso lek gendut? Lah nggih anger kula mbarke ndok wingi ndok. Bahaya iki. Wis ora sado bojo. Lah kok kadingaren janur gunung jenengan kok rawuh wonten rompok ulet Gusti Ayu. Bener mesti kaget. Oh nggih no. Ngene lho, Lek. Aku iki lagi nandang tresno. Kalih sidon. Lho apa ora mangerteni? Boten. Kula mboten nate medal-medal. Dereng mangertosi Gusti. Dina aku iki wis sarem asmara lawan Kang Mas Panji asmara banget. Saestu to? Iya. Lah kok malah sampean kok malah mriki mboten madosi? Lah iya mulane iki aku arep takon lawan kowe Lek. Ya kula mboten mangertosi. Mboten mangertosi. Apa? Panpin. Alah iya ya agak kumat. Mulane ora usah kakean. Mboten. Wong kula niki keselen macul kok, Den. Mangan lho. Jenengan ngono penak wong sugih, isine carem asmara. Mangan sing lah kula gedebukan pengen mangan gembili lan duduki dhewe. Ning gebile kok ya ngono wae kok Ipun. ora sagelo. Nyatane iki mangke ya nyambut gawe ngono kok. Nggih. Wis pokoke. Nggih. Lah teng dalem. Lumayan sugih. Lah nggih jenengan kok malah kula niki bingung kok, Den. Aduh. Bingung perkara apa? Indonesia iku telu loro. Bola-bali kok ning Susah. Monggo dipun lajengaken kula tak. Kono dirampungke. Kang Mas Panji asmara penhono. Diajeng melatih sari. Panjenengan menika wonten pundi kemawon? Nembe mawon kula rasan kalih gendut kalih ucil. Kok rasane? Menika leres. Allah apa apik. Lho rasan kula menika nggih sae kula lak katresnan panjenengan to Kang Mas. Layak mripatu kok keduten. Dados panjenengan menika kraos to kula rasan. Sak kuping-kuping melu keduten. Ngaten lho Kang Mas. Panjenengan menika nek tansah caket kalian kula, tansaya adem manah kula. Tenan? Menika leres Kang Mas. Kula tresna kalih panjenengan mligi kangge panjenengan lho Kang Mas. Bot-boting aku ngeboti katresnanmu. Dina iki garwaku wis tak tinggal. Mergo saka tulusing atiku kepengin sesandingan kelawan sliramu sing tak tresnani. Garwa panjenengan Kang Mbok Sekar Taji menika sampun panjenengan tilar. Lah kok kados ngaten sejatosipun kula mboten nyuwun kados ngaten lho Kang Mas. Sing mbok jaluk pancen ora kaya ngono. Atimu ki apik. Nanging kabeh iki mau kudu ana sing jenenge pangorbanan. Aku kelawan sliramu kuwi duweni gegayuhan. Urip sesandingan. Yen panjenengan tansah kajengan kados ngaten, nggih mboten napa-napa pun derek. Ning ampun Babar pisan jebul tumindak Kang Mas Panji asmara bangun kados mekaten jenengan. Aku tumindak apa? Yayi Panji Gunung Sari. Paribasan kula niki mboten ngangge nyilih mripating liyan. Malah kapura kula mangertos piyambak. Lamun panjenengan menika gandeng renteng kelawan melati sari. Kang Mas Panji asmara bangun. Heeh. Napa panjenengan boten kemutan rikala semanten? Panjenengan menika sampun nggadahi garwa boten sanes Kang Mbok Galuh Candra Kirana. Kenging napa panjenengan andum katresnan kelawan melati sari, Kang? Mergo ing wektu dina iki aku wis ora duweni rasa tresna. Kelawan garwaku Candra Kirana lan sing ning sesandingku diajeng melati sari. Iki sing ing wektu dina iki dadi telenging ati. Umpami panjenengan supaya kula badhe ngemutaken dhateng panjenengan. Aku sih Bot-botipun rikala semanten Kang Mbok
Galo Condro Kirana gadhahi raos tresna dhateng Kang Mas Panji Asmara Bangun, tresnanipun lair tumusing batin. Ning Malakapara tumindakipun Kang Mas Panji Asmara Bangun sampun nelisir saka bebener. Kowe ora ngerteni bongkot lan pusuke perkara. Ning wektu dina iki wis dadi kapribadenku, ora usah kowe melu-melu perkaraku. Lamun kula badhe melu-melu perkaranipun Kang Mas Panji Asmara Bangun, Nek ngono kowe wani kelawan aku. Napa ora? Kowe papan kene kudu pepetungan kelawan aku. Nek ngono ayo Sarikat dadi musuh. musuh. Mati legane atimu. Aku ora jare nanging kowe sing miwiti. Tumindak lan pakartimu, kowe duweni niatan kang ala. Mergo kowe ngajab dening patine katresnanku Melatisan. Ning wektu dina iki aku ora bakal trimo bab patine katresnan. Lamun kowe ora trimo bab perkara patine Melatisan iku arep apa, Kang Mas? Aku kudu bisa balas patining katresnanku Melatisan. Ranyono babar pisan tumindak panjenengan kados mekaten to, Pak Mas. Mergo kowe sing luput. Napa penjante golan mentolo ngajab patinipun Gunung Sari, Kang? Aku ora tega mentolo kelawan kowe. Nanging ki wis melu-melu kapribadenku. Ning karep aku wis kandha kowe ora usah melu-melu. Ning jogene kowe nekat nganti kepengin ngajab dening patiku. Hei! Kyai Gunung Sari jebul kestum kono pati. Mongso bodho tunggak baru aku ra melu-melu. Saya Ndodro Asmara Bangun. Gunung Sari tak cunduki kembang Wijaya Kesurupan. Panji Asmara Bangun. Kyai Gunung Sari. Monggo lagi wae. Mesti wae kaget to. Heeh. Jebul nyerep nyawa. Senajan to aku nduk tampani pusaka paribasan. Aku kantoko ning kasunyatane aku ora bakal temekaning pati. Kowe luput. Kowe gelem njaluk pangapura kelawan aku apa? Lamun aku kepengin njaluk pangapura kowe, sudi apa aku kepengin njaluk sepuro kelawan kowe? Pancil maning iblis.
dadi wong Jaduk, dadi wong sekti Mahapara Gunung Sari. Panji Asmara bangun, Panji Asmara bangun. Kurang gemuyu. Wah, Bangune kuwi menang tanding karo kakang. kula niki rumaos seneng salebeting manah. Kula nembe kemawon tetandingan kelawan Kang Mas Panji Asmara bangun. Kula ditampani pusaka paribasan sedina ping 7 mboten napa-napa. Lho, Gunung Sari jebule dadi wong Jaduk. Gunung Sari, Nggih. ngono ya kena, ning kowe ora kena ngas. Apa sebabe kowe ora tumomo Kyai Pasopati? Nggih. Piandele kakangmu bangun. Krana kowe tak cundhuki wujuding kembang Wijaya Kesuma. Pundi mboten wonten. Sanduring tali kan. Oh, kula wau Jaduk perkawis niki. Kula suwun nggih. Ora kena. Lho, Kuwi kagunganipun kakang sing darbeni pun kula kakang. suwun, kula niki kepengin dadi wong Jaduk, Kang. Ora kena, kene. Ah, sampean niku lho. Beksa, kowe kepengin Sing kula kepengin duweni ben Gunung Sari dadi wong Jaduk ngreake kelawan Kang Mas Panji Asmara bangun. Lho, yen kowe melek kembang Wijaya Kesuma kena. Ning ngerti ya Di ya. terus pundi Kang Mas? Marang sapa wae sing kedunungan kembang Wijaya Kesuma, selawasing urip ora arep bisa cedhak karo wong wadon. Golekno. Nek kowe ora tak apusi ora bakal balik yo melu aku. Monggo. Karep nang ndi? Ajeng upati kalih garwa kula Bapak. Goleki Asmara bangun. Pancen bener. Perkara Asmara bangun tipu ngguri. Mengko aku sing golekno. Kados pundi Bapak? Tipu ngguri. Sing penting ke saiki sepethuk aku. Yur Asmara bangun dilalekno ae ngono. Karep panjenengan menapa Bapak? Ayo ndere yo ngono kae wong esuk-esuk wis anyeping ngene. Ah, boten. Ben krasa anget ngono lho karo aku. Boten Bapak. Endak-endake aku kene isi ora rasane cara tok enum kaya kowe Ah. iki. Rasane piye ngono lho. Ampun nggih Bapak. Lah nek kemambe aku ngene kowe diparawase karo jemblung kae malah rekoso kowe. Boten Bapak. Gelem ya? Boten kula ajeng Gelem. goleki Kang. Kowe inggar saka Taman Tambak Boyo. Arep upaya apa Sekartaji? Kula badhe ngupati kalih Kang Mas Panji Asmara bangun, Kakang. Urung ketemu. Derek. Sawentara mapan ning gurinipun Kakang ya. Nggih, Kakang. Kakang. Gunung Sari, Nggih. Sawangen. Ini Jaduk. Padha dene Kang Mas. Loh, mau gelem kok saiki kok malah dadi emoh iki piye to? Asmara bangun. Nggih. Nggih kula Bapak. Mau kok sia-sia si bojomu Sekartaji. Mboten sengaja niku kula. Wonge ora kena kaya ngono. Nggih kula ngrumaosi menawi to kula menika lepat Kang Mas. Kowe luput. Nggih. Ning kula tasih tresna dhateng garwa kula.
iki kena kanggo pasinaon Asmara Bangun. Pira-pira lakon sing kowe gawe kapitunane Sekartaji. Wiwit ana lakon Sekartaji Popol, Sekartaji Dodol Jamu. Ana lakon ande-ande lumut ya saka pakartimu sing gampang kowe tok lemes nibake sadak kinang sak nggon-nggon. Asmara Bangun, kowe kena caket karo Galuh Candrakirana Sekartaji. Aja pisan-pisan kowe ngambali lakonmu. Saguh badhe kula sagaya. Yen kowe saguh mapan ning nguriku ya. Sopo kowe? Titah Kulun Resi Curiganata. Waduh, Hyang Pikulun Sang Hyang Girinata. Aku ngerti nek panyawange kabeh para satriyaning praja ing Jenggala ora kaya kira. Mula kula aku tumindak kaya ngene iki sejatine mono mung kepengin nguji sepira toh tetek lan tangguhe kabeh para satriya ana ing Jenggala. Kersanipun Pikulun Sang Hyang Girinata menapa? Sejatine aku arep nurunke lan kautus dening Sang Hyang Guru nurunke Wahyu Cempaka Mulya. Lajeng ingkang menang kanggenan Wahyu Cempaka Mulya. Wahyu Cempaka Mulya mau jane kudune dumunung ana ing Panji Asmara Bangun nanging Asmara Bangun ora kuat ngapah hardane kanepson. Mula ulun ing papan kene ketemu kang slira. Wahyu Cempaka Mulya saiki wis tumanduk ana ing jiwa ragamu. Mula Curiganata anggonmu ngesuhi kabeh para satriyaning praja sing ati-ati ulun arep bali ana kayangan kalian beberapa pakayangan. Mau panjelmaning Sang Hyang Girinata. Tumurune Arcapada, lekase arep muji kabeh para putra Panji Jenggala Manik klebu bebrayane Asmara Bangun lan Mbak Yumu Galuh Candrakirana. Bangun, Nggih kula. mestine kowe nampa kabejan. Kowe nampa Wahyu Cempaka Mulya. Krana kowe isih seneng ngumbar hardane kanekson, tegese jiwamu urung resik. Sawentara Wahyu Cempaka Mulya, aku sing minangka dadi kekandhangane luwih dhisik. Ngaten-ngaten nggih. Asmara Bangun, Nggih kula Kang Mas. menepke rasamu. Drone kowe wis menep rasamu. Kowe njalo tumuju ana ing Hargawilis, mangko ndak lumeberi wedare Wahyu Cempaka Mulya. Wis ya karya Basuki. Kabeh lelakon iki mau kang kena diarani cek ke titik kala kentara. Ora usah kabeh dadekake dilebokake ana sadroning ati. Mergo tinaing Gusti menungso wis kedunungan lali lan salah. Nek kabeh kalumputan ayo padha dipendhem ana ing bumine pangapura supaya bisa ngrembaka lan tukul wahyuning kautaman ana ing pidhaleming Bapak ingkang hamangku gati. Lan bisa sumrambat ana ing keluarga ketoprak wahyu manunggal. Monggo sami gembul bujana Andrani.